jenenge sehati. Monggo dari sedulur-sedulur Semuanya keluarga monggo. Berkas rezeki lagi. Mas sapa wis lali sliramu. Bapak Ibu, para tamu katemben rawuh sugeng sonten sugeng rawuh. Atas nama keluarga besar Bapak Yanto sekalian Ibu Rina, ngaturaken matur nuwun awit rawuhipun para tamu sedaya sumangga nyawiji kalian keluarga sanesipun. Gak boleh duduk dulu. Ngeling ana urip iku prayoga ing kang prasaja
Yo maju Mas Tejo yo. Yen kelingan lelakonku jamane KMB nalika apa mulangan yo aku duwe kanca putri grapia ayu lair lan ambatine oh monggo diajak maju oh Suci menyampaikan informasi bilih adicara pernikahan Mas Bergas juga Mbak Elvista ini disponsori dan didukung sepenuhnya dari Toko Bergas Rejeki Depo Bahan Bangunan. Ada 3 tempat, 3 cabang. Salah satunya mburi kono kuwi. Walah, gudangnya teng Lagi mriku. kon gebyoke mantan iki mburine iki papan bahan bangunan kabeh iki. Jangan salah. Monggo mulai musang besi ya, Mas. Boleh. Pak Yanto ki apa to sing gak boleh, Nduk? nggih. Aku ngeloki manuke Pak Yanto kok manuk nggon Apa kekurungan. niku? Kok manuke apik. Oh. Seneng Mas Tejo, seneng. Gawanen piyayine iki biarlah grapyak semanak polean. Nggih. Aku rene. Lomo ya, Mas. Wah Pak Yanto sepatune kok sae. Mas Tejo seneng? Seneng Pak. Seneng. Gawonen Mas. Gawonen napa meleh? Nek kok mawan kok beda ya. Napa? Pak bojone sae Pak. Bojon. Loh, Ket biyen Mas ngono ku lho kok ora kon gawa ya. lah gampon. Lah menika putra mantu sing bajeng ugi sing kala ngendika. Ning Asman kenal. Pak siapa Pak? Jenengan nggih. Pas Pak Mas Darni. Darni. Pak Darni. Matur nuwun Mas Darni. Terima kasih tambah bolo tambah konco. Lanjut Nduk, sore iki pernikahan Mas Bergas juga Mbak Elvista. Live streaming dari teman-teman dari channel teman-teman Topik Production. Topik Production. Matur nuwun bolo-bolo video Matur syutingnya. nuwun. Juga didukung sepenuhnya audio sound system dari konco-konco Margo Mulyo Audio. Audio. Karang Pandan, sapa sing ora kenal meneh. Dan juga didukung teman-teman Karang Taruna iki ketuane Mr. Sutono. Wah. Mas MC selamat. Nggih. Seger ya, Mas? Nggih. Udah mandi, Mas? Semangat. Sudah. Oh iya. Pokoknya jobku mau kon wadus. Gak apa-apa, Mas. Yo kuwi jobmu dino iki. Tenang. Adus mangan, sugeng selamat. Tejo. Soalnya Mas Slamet nang kene laris, Dik. Nggih. Pripun? Mau bengi neng kene, saiki neng Neng kene. kene. Sesuk Sesuk bengi lho temen pindah ndi? wayangan nang kono kuwi. Mas Tejo ugi, nggih. Kula niku Nggih. sesuk niku mboten saged mriku. Lah kenapa? Ora diundang. Ora diundang. Mong jalaran apa pisahan Sapa Dek? Oh ya. Ya jalan. Ya. Oh ya. Mereka
Iya, kita dibantu dan disupport dari teman-teman Karang Taruna, Sumber Nindi Lestari. Ini Paguyuban Sinoman dari RT 04 01 Desa Terung. Desa Terung. RT nya Pak Sartono. Iya. Ini Paguyuban apa Mas? Lintang Sakti. Sakti. Mbak Suci monggo. Iya. Sering dolan neng omahku perlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno kelingan ireng manis. Tegap tresno lair batin. Mong jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuwane tresno ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis. Matur sembah nuwun. KMB luar Luar biasa. biasa nggih Mas. Tadi Monggo Dek Ria. Boleh sambil jalan-jalan sini kersane pun istri moro tamu iki dari keluarga sangat ketinggal ngoten nggih Pak nggih. Nggih Pak nggih. Assalamualaikum. Rino wengi tansah kelingan prawan ayu Kalimantan bantal guling tas sayang rasane kaya wong kedanan. Mas tutu nongko biyen cedhak rawani kondo ning opo sliramu lunga tinggal mulih ra kondo-kondo. Saben dino aku ngalamun tekan omah atiku bingung jare tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atos kungkum tresnaku ra bakal tak enteni yen masih burung. KMB Kerja bareng Margo Mulyo Audio Sound System. Topik Studio. Terima kasih.
matur sembah nuwun. Puspita ing taman sari
besan. Ayo Kak Endi. Dikasih. Tak tunggu balimu. Tak tunggu balimu nak. Iya Dek Tata. Spesial teruntuk Ibu Hello Kitty. Hello Kitty. Iya. Nangiso sedina ping 7 yen kowe keputusanmu aku ora bakal gandoli sliramu ninggalke aku wis lilo yen sliramu lunga senadyan lara nyesek ing dada aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Ayo Mbak mantan sama mantan sambil goyang-goyang aja boleh. Ora crita senadyan adoh ning kono sliramu tansah gumantir ana ing mripat lan dodo. Dibikin yang agak heboh ya Bu ya. Sarip agak heboh Sarip. Balimu. Ayo sini, kamu joget aja. Oh iya.
sebuah lagu terkhusus untuk keluarga Besan sudah tersampaikan bareng KMB. Yeay, luar biasa. Terima kasih. Yeay. Terima kasih. Yeay, terima kasih matur sebanduun. Dik Tata untuk kembali. Oke. Ini dawuh dari tuan rumah, mohon izin Pak Sugeng. Oke. Kang Kenjo bersama KMP Indonesia. Ayo. Kau bilang cinta padaku, Wasik nih. aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda.
Mbak Elvista juga jago nyanyi. Jago ya? nyanyi Mas. Ini Tak tuh dengarkan dari sini Mas api apa suaranya apik mantane Bang Anies. iya Mas. Bareng Mas Dimas Tejo tersayang. Oke, Ovi puter saya. Aduh. Keri loh Mas aku. Bu Bidan nganter ke pasien. Ajeng hampir dani nih. Masyaallah, masyaallah. Betapa hati rindu pada dirimu. Duhai
terung matur nuwun berkahipun. Amin. Muga-muga nambahi anu Pak swantenipun nambahi larise kanca-kanca KMP Pak. Pak. Amin. Insyaallah Bapak Ibu semuanya barokah berkah nggih. Amin. Yo, masuk. Sini. Mbak Nada. Sini. Nih, ben ketok gambare kabeh, Dik. Dodeno gandolane ati, tekane nyulayani. Janjimu sehidup semati, jebulmu ngono ladi, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dodek nanda gandolane ati, ku cinta kamu sampai mati. Majane Masya Allah, berkah Bapak. tresno lilakno aku lunga. Ati ra kuat nandang rasa keronta-ronta. Cinta sangat beneran, aku cuma bermain. Dukang majane aku tresno lilakno aku lunga. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, semoga Tuhan akan mengabulkan. Matiku benaku ramlayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Tengok cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar Denanda Sari sayang. Hatiku selalu mendoakan Semoga Tuhan mengabulkan. cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Matur sembah tur rawuhipun Bapak. KMP lo ini. Ayo Mbak Nanda, kita maju lagi Mbak Nanda. Maju Ijaz ya, Mo. lagi ke sana. Ijaz lagi. Yo, yo, yo. Dodeno gandolane ati, tekane nyulayani. Mau sehidup semati, jebulmu ngono lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dodeno gandolane ati, ku cinta kamu sampai mati. Hey! Ni aku tresno, aku La, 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 la. hati ra kuat lan kesok. Aku cuma buat mainan. Dengan masane aku tresno, lilakno aku lunga. Asik.
Pak Yanto, Pak Yanto. Asik, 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 asik. Sawerane matur nuwun bos. Dari teman-teman Karang Taruna. Masane aku tresno ngilakno aku lunga Ati ragu atan rasa kerongkon Ojo lali oleh. Cinta masa kebenaran Aku cuma bawa mainan Yo terus digoyang Masane semuanya. aku tresno ngilakno aku lunga Yo KMP lo iki Marco Mulyo Trio. Tresno iki kudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, semoga Tuhan akan mengabulkan. Ngedem hatiku ben aku ra melayu. dan tanggung jawabmu itu persembuhan Adeno aku cinta beneran, matikan ku ketikan. Melamar di kau sayang. hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Luar biasa. Tempe.
Ya Pak, Bu. Oke. Nanti minta dibablasin dari keluarga tambal ban sisan mumpung papat ngadeg. Ngoten nggih Pak nggih? Cocok nggih? Mangga. Dilanjut ya. Kiu kiu. Tambal ban. Tambal ban spesial buat Mas Bimo nggih Pak Sugeng nggih. Mas Bimo dari keluarga nggih. Monggo kadang-kadang KMB tambal ban kita aturkan. Yo. Kita berjadul bersama-sama nggih. Nggih. Berjadul. Oh ya, aku kesini aja. Ini soalnya ini ini kabel anu anu. Saya Pipi sini yo. Kita naik rejing. aku naik itu aja. Angkasa. Iya. Bersama kami bergas rezeki. Bageng ora entuk nakal lho Bageng. Bae wis ora nakal ya Mas Tejo. Ayo Mbak Suci dipepet Mbak Suci. Iya. Rene Mbak Suci. Ayo ayo Mbak ya. Kene Mbak. Disogok ora Mbak? Sogok keri-keri ora Mbak? Paijo paijan ora kerja ora jajan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak golek nang cagak pak tulisan warna abang tondo isih sayang suci. Gubuk kae nyimpen mati. Wiwit biyen ora bakal lali. Gubuk kae kebak crita bengi kanthi kagak trima. Suci semangat sekali Suci. Semangat sekali. Aku deh nyelot ilang panggraitaku mbok Pripun? Nak Diceluk jenengan mbah kok. lembah. Diceluk mbah ilang panggraitaku Mas. Lah pripun jenengan Mbah kula- Sugeng. jenengan kula adepi ngeten iki pripun? Ora dadi ngene iki Oh, wis. kahanane pripun? Ketoke tuwek jek enom kok ya. Oh ngoten, semangat deh. Tua-tuane kambil. Pripun, Mbak? Ambil oke santene. Oh ya. Om Geng. Dos pundi di Mas Tejo? Dikantuk pesen saking mamak mboten parang nakal lho. Mbah wis ora nakal. Mboten pareng nakal. Nek kilap yo mbuh, nek kilap. Nek kilap pareng nggih. Lu diucit-ucit terus kok.
Ya nak ya. Suci. Catatan sajroning Asik. ingatan luntur Bunda Rina. sayang meraup Abah Yanto. aku kowe dadi garwa mereka leren ning gubuk asmara Asik. Bersama KMP. Kagiatan live stream Lumantar Taufik. Margo Mulyo. berkas rezeki Bergas rezeki. Berkas selamanya. ayo Yang liwat aku kelingan Gubok ahe Biyen tak goleren ayo Neng cagak ke batu lisan Warna apa Tondo isih sayang so sweet Suci gubuk asmara biyen kae kanggo ngandhut tresno tanpa beban tanpa koso buat abadi asmara ayo Mbak ayo Gubok ahe nyimpen mati Gubuk kae kehambat rito wayah wengi nganti gagat rino ratap aku Napa, Mbak? Ratap. mbah neh kok jek ana Mbah Mas Sugeng. Mas Jarine mau Mbah. Beb Sugeng. Beb. Beb. Bebek. ayang Beb. ayang beb Oh, wis yo ndang yo heeh Catatan sajroning ingatan luntur sayang meraup ngaturaken geng panuwun Mas Suci mugi panjang yuswa saged nyembadani sedaya kawula ingkang ngersakaken Dan Om Tono dan kawan-kawan.
siji sing lali suaraganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tugu setya gedhe ganjarane lewat tembang iki aku tansah ndedonga muga Mak Khotijah panjang yuswa tutuk awet momong putra wayahe. Amin. Mama tak caosi tembangipun sesarengan KMB senenganku monggo. Pak Lurah mohon izin nggih Pak, mohon maaf. Aduh Rama dan aku yen ana salah lan luputku tak umpamake aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning Rino wengi ralali tansah ndedonga simarang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing ngawani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya sukune wong tuwa wong kang tugu setya gedhe ganjarane Mak lewat tembang iki anakmu jaluk ngapura ya Mak yen oke salahe oke lupute di ngapura anakmu ya Mak rena wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti
setya gedhe ganjarane swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuku setya gedhe ganjarane. Terima kasih luar biasa Dimas Tejo. Tenun. Eyang wetu kumpul mantruk-mantruk. Jeh, alhamdulillah. Mangan tempe. Maju kita. Maju sayang-sayangku yang cantik-cantik semuanya. Iya. Mangan tempe rasane koyo mangan lawar sate. Senajan saanane sing penting apa bos? Rasane koyo mimi susu rasane cucu terus nguro kowe ra bakal tak madu Masa sih? rasane wong kang lagi gendut tak berjuangke tekan janur melengkung. Aku siji-sijine aku bangga karo kowe sampe nampa apa anane tresnaku ra bakal letre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kutha Jogja kowe jen istimewa. Siji-sijine aku bangga karo kowe apa anane tresnaku ra bakal letre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kutha Jogja kowe jan istimewa ibarat koyo kutha Jogja kowe jan istimewa. Sekian dari kami Gedruk, sampai bertemu nanti malam. Ada kurang lebih ke mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun.